apa mana aku mlebu nang kledoan kono. Akhirnya ruwet kono ya ruwet. Muter ndi njoen kok, muter rembale. Enggak, anu. Ayo. Metu pom bensin suka gitu loh, pom metu lor. Pom bensin dari Jalan Solo lho. Oh, apa nak metu ora ono galian tenan gimana? Dorong lekas paling Maret engko. Thank you.
Thank you.